Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bosku, para pecinta horor, para pencinta apa ya? Sound horor, sound eventnya, sound sembarang wis. Saat iki aku ono no gudang ayo Melodia. Ya. Selamat pagi dulur. Semoga kita masih diberi kesehatan dan kelancaran rezekinya bosku. Oke bosku, iki kari ngisi satu, sing satu wis siap OTW sing kari sing siji. Tadi malam juga ada. Ah, keselur. Masih mek pakai gelindingan dok. Tadi malam kru ini ada 4. Sekarang yang kloter kedua krunya ada 5. Yuk kita maju aja. Saya tak padang. Oke. Oh. Mantap. Kok gak ketok rek. Nah, iki lho rek barang. Tuh. Melodia. Logo nih. Sing seneng-seneng son mesti Roy. Punyai produk. Gak ketok. Outland. Ini biasanya digawe monitor kasarane sound man saiki iki gawe monitor iki ono produk kita calling leh angel yo tak tinggal usung-usung. Nah, iki wis mari. Gung. Sepeke nggo opo iki? Sepeke mang nggo opo? Wis gak jelas wonge, kesel. Sing di bawah iki mantulisane mang ndi yo? Iki acarae no acarae no si no opo mang yo no square no iki lho lur Melodia tak rela no melok sonsonan menaik iki rek lho demi konten cek supaya ro cek ora penasaran kabeh bolo-boloku sing gak tahu ero gudang Melodia yo no kene rek ya. Nok ini ono sepandu gemeyer barang. Oh iya. Iki speke mang aku sing maca pare 100 biji. Terus bime 16 kalau nggak salah ngono rek. Terus semoke ada 2. Terus gak bawa mini brut enggak bawa opo mang yo wis mbok engko ae dilihat nanti aja ya bosku lho iki nah jero iki ono sub tak kayak penampakan ya nek lho link iki sub lho rek iki ono karpete ono tase mbok iki nek jero nopo gak ro aku ya nek kene iki alat-alat musik nek kene alat-alat musik
Terus pindah ini iki alat-alat son kebe wis Juno sharing dari produk link berarti iki isine iki JN8WT potong yang bawah ya iki sih ono isine lho rek lho masih baru lho rek iki Sennheiser iki legae mic-mican sing jarak-jarak jauh-jauh no iki pakai iki mixing kanok kabel yo kabel ro sih rek awak mesti ro kabel ro iki alat-alat kabel ro alat-alat lo iki isine stand mic ji loro telu papat limo enam pitu wolu songo kian di bawah tiga nah iki podo rek iki teko link yon iki nganti aku nang jero-jero iki iki butterfly opo yo butterfly iki iki gantungan line array isine 4 topo mantep rek legending harkis wakeh produke outline wakeh melodia lho iku lho rek iki mbopi oh iki monitor link capek aku rek si yo lebih ngeru iki ngarepe si tak kei flash ya nah iki sekilas dah iki barang puh ampuh pol wis yo kayak cuplikan iki karo opo iki lah sing ero komen ya rek komen no bawah yo aku suwi gak nge konten jan sik suwi ne pol-polan nah, iki rek iki no warung kopi masuk Mayer yo Mayer sak mini iki aktif iki rek gak pingin ngetik ini ya aku ngetik guys. Oke ya lur ya engko simak terus video ini no dalam gedung ya oke lur saiki aku wis ono no jero tempat gedungi posisi ini gini mending gak pingin dah mantenan yang ini bosku pingin dah iki lo aku nggo kabel oh iyo kabel AC gak ketok rek gak ketok segini aja masang iyo duduk padang kelaru untuk sing iki nah sing iki yo iki mari kari pindah nih satu nih iki produknya teko outline